Cara mangan iki isih nganggo kecer. Petruk Madara Mula. Aku tak nyoba Gandarya. Gendinge Gandarya latrang bablas mentara. Para rawuh dalu menika dereng bibar nembe setengah mainan. Dene lampan kangge benjang-enjang dalu. Pejahipun narya bakdi tundat-datan. Kanca apik-apik kok tak pejah-pejahke. Yo, ida menjangdut gendi. Allahumma sholli wa sallim ala penting gayeng to, Reng. Oh, jarakan ora latihan iso kaya ngene ya wis matur nuwun. Wah, ning aku seneng kok kancaku giyak kabeh. Dasare ya aku ngelingi tenan. Tak kon mangkat risik ya do teko risik kabeh. Gandeng urung ngerti nggone lho masuk pokoke budal kok pengging jam 3 aku. Monggo dawuh Pak Patmo ya kudu ngono. Lah iya alah nen wong le risik timbane teko telat malah grobyakan. Lah iya. Bagong kuwi yang kandhani malah ngeyel. Aku pilih ngebis saya. Wis pilih mangkat dhewe sesuk medun kampus sak wis penak. Ngebis ya paling ya sesuk njaluk tambahan ya. Iya no. Masa ngebis ra kei tambahan. Lah kowe rak tak critani. Babakan ngebis iki pengalaman ora kaya aku mbiyen. Kapan? Zaman aku mlebu kuliah kae wah ngebis malah dadi solowono karo padha le kanca penumpang. Ha kok iso? Ceritane aku ki ngebis saka Tosura. Jurusan karep ning kampus STSI kuwi. Wah, dasare aku mlebu kuliah usahawan kae. Bise kebak mongko awane sumuk. Aku ki buka cendhila nggon
lawang nggon cendhila bis kuwi kok dilokke karo jejerku. Jejermu siapa ya, Mas? Jejerku wong wedok iki. Nggo anak cilik. Monggo anggere aku sumuk cendhilane tak ngake mesti wong wedok mau nesu-nesu. Lah cik enom apa wis tuwa? Ya udakara lagi duwe anak siji ya paling ya umur 22 jajake. Jroning aku jejer ngantek kahanane sumuk cendhilar tak buka iki jur dilokke wae. Ampun dibuka, Mas. Mengke nek cendhila mang buka anak kula tangi pripun? Wah, mongko jane keringetku wis kotos-kotos ngen kambi. Ora betah sumuke. Wis tak ampet. Tosura ngantek tekan Pajang. Tekan Pajang, wah, saya gemledeg gek penumpange saya tambah, saya kebak ngantek gandul-gandul kae. Wes aku sithik-sithik tak sengaja tak buka meneh. Cendhela tak buka grik. Dilokke meneh aku. Mas sampean wong tuwa napa bocah? Ngerti anak kula nu bapake mboten enten. Mungkin nek nangis pripun? Sampean purun tanggung jawab. Gandeng aku ki ya ngrumangsani urung di anak. Dadi aku ya mesake kahanane dheweke ya wis. Wis kepeksa tak ampet meneh. Ora ketang awakku entek teles kabeh. Nah, saking ning suwe nganti wis tekan tipes kae aku ora kuat tenan. Penumpange saya kebak meneh. Wah, bocah sing digendong wong wedok mau terus nangis, cenger wah. Malah mbrebeki penumpang pirang-pirang kae. Wah, jroning bocah nangis, ibuke mau langsung buka BH-ne. Walah terus ngopo. Lah sadurunge dibuka aku genti. Stop, ampun dibuka niku. Lho, lah napa nek anak kula nangis? Lah niku memang buka, anak kula tangi pripun aku. Oke iki. Apa ndi anak. Nah, witeknen weruh kahanan yang ngono apa ora koming dhewe. Senengane kok guyon ora karuan genahe. Wes ayo wektune wis wengi ayo padha lek suka-suka. Tiwas kokan gunem tanpa guna. Iki warang gonone dimanfaatake. Mau sore mau urung ketok gawene. Wah iya cocok. Syukur karo dikenalke. Supaya dikenal karo masyarakat ing Pandhian kene. Ha iya. Coba tak urutake saka kulon dhewe iki. Wah, sajake kok awet mau mung tansah mancing wae. Nggih nuwun sewu, Mbak. Niki pun dipun cekel, Mbak. Dipun cepeng kok. Kono takonono, Truk. Asmanipun sinten, Mbak? Perkara tepang. Oh, nggih. Mekipun dipun tempelaken lambe mboten napa mboten sah pekewet. Sampun. Nggih. Perkara wonten ngebisan pekeweh kalih Rama Ibu mboten napa-napa niki sakniki bebas mawon. Niki panguwasa tunggal enten kula. Sing nanggung jiwane wong sementen niku sesuk kula. Perkara sesuk nek ning omah aku disetir genti. Sinten Mbak asmane, Mbak? Nah. Ya saking wong nek urung pengalaman ya ora apa-apa, kaget mesti. Nggih, nderek tepang nami kula Putri. Nggih. Putri panggung napa Putri? Asmanipun jangkep sinten, Mbak? Putri Anjarsari. Oh, nggih. Statusipun, Mbak? Mahasiswi. Mahasiswi. Wonten pundi? Dalem Wonten pundi kuliahipun? wonten Solo. Solo. Isi Solo nggih. Nggih, rumiyin STSI. Sakniki isi. Semester pinten, Mbak? Semester kalih. Oh, kalih. Berarti ajeng 3 niki. 3 mlampah nggih, Mbak. Nggih. Kaya wong meteng. 3 mlampah. Kinten-kinten sampun gadah pacar dereng. Ya, ngopo meneh? Lajeng dipadoske napa pripun? Kula dhewe butuh takon golekke malah aku golekke. Dalemipun pundi, Mbak?
Kentingan. Kentingan. Kampungipun pundi? Bulon. Ya ambak kula wau lagi kenal niki kan nggih dereng ngertos daleme to wong kula nggih mung lewat telepon. Wah, jajane kabeh kok do mendaftarkan diri. Kene le cedhak wit mau durung apa-apa kabeh nomor HP. Oh nggih, matur nuwun. Wah, berarti kabeh do nyengkuyung aku iki. Nggih, matur nuwun, Mbak. Monggo dipun lerek ngitan rumiyin. Mengke dipun wangsuli melih. Niki sing tengah niki asmanipun sinten? Nek aku ngono wis kenal, nek wong kene lak urung. Kula Lestari, Oh, Mas. Lestari. Mas Petro. Dalemipun pundi, Mbak? Pengging. Oh. Garwanipun ingkang ngasta Slentem menika? Sate. Menika calon kalih. Lah nyelentem. Pangwati. Aja nyepelekke kowe nyelentem ya ngene bojone loro lho kowe. Aja Dereng disang tiga. jute lah nggih. Ngendikane badhe 3. Oh nggih. Mula mang batin, Mas. Nek kira-kira ngomah kurang beneran golek melih. Mang batin niku sok anake ben tiru. Ora malah anak-anak Joro Sando. Nggih, menika garwanipun ingkang girong menika ngasta ngagem beskap krem. Sopi lerek ngitan sisake telu sisan. Tak tunggu sayane Pak Patmo mau piye jare goleke tambah sinden. Wah, malah ngandang niki sesuk. Asmanipun sinten, Bu? Nggih, kula Suyanti, Mas Gareng. Nggih. Dalemipun pundi? Saking Musuk. Oh nggih, musuk mbaya lali. Nggih. Menika sukunipun Ardi Merapi. Tesih putunipun Mbah Marijan menika. Juru kuncine Gunung Merapi. Rusa. Mula piyayine ya wantek. Tak sawang saya sayane saya katon lemu, saya lemu. Saya makmur. Sinden ya laris. Tandurane panene akeh. Ndoke ndoke. Bar panen lombok, wah. Ndoke Mongko lombok larang. ndoke. Nah, ndok gemak barang kuwi. Saiki wis lali karo aku, mongko seneng aku ndok gemak. Biyen iki biasane tak jake mesti gawake lho. Lali kok. Saiki kok jan wis. Bareng payu. Ha temene saiki siji ya 200 ya. Padake ra tuku wae, pakane iki ya larang. Saiki regane Karepe kok senenge mung nek diwenehi tok. Ngopi rombolo nek bubar-bubaran kae esuk ditambahi ora ya dipikir. Kowe nek mbayar gur tok cupit anu tok cowoki ae kok kon gawake ndok gemak. Mung gojek ya. Nggih, matur nuwun. Menika sampun kula tepangaken. Menika rencang-rencang karawitan nggih komplit tasih ketingal giyak sedaya. Monggo Mbak lerek mengilan malih. Kula badhe kepengin mireng swantenipun Mbak Anjar. Sing alus-alus sik, Mbak. Napa? Uler kambang napa? Nek pareng nek saged kula nyuwun uler kambang pelok cengkokipun Bu Patmi menika. Kinten-kinten dos pundi? Ya lek ditinteng lek. Dereng mantun. Dos pundi? Slendro mawon. Oh, slendro. Nggih, mboten napa-napa. Kanca kula niku kula sawang sakjane nggih, nglenter mawon wong ndek ngibar ngemban ping 3. Ngemban kaya nembus ae. Wah, nyatane berkahe bapakmu reng. Bar dijak mayang ning Sima yoga-yoga malah iso do temonjo. Malah ora temonjo ki aku dhewe. Sing mangkat, Sing dijak niku. Wah, sing bonang ki malah iso nanjake iso gawe losmen barang. Losmen apa kaya kandang wedhus kok. Ning aku ya melu seneng kok wah.
Eneng berarti eneng tirase berkah bapak mandi berarti. Nyatane nyeri ping 3 malah do temonjo. Sindene tengah ndengi surup-surup wis nanjake rak-rakan barang. Wah. Dikira kurang ngerti. Wah. Sing ngethuk barang iki dagangane wedhus ya tambah. Wah. Ya syukur nek jenenge isih do cementel kabeh. Se berkah Kosimo kae ndayani. Ya monggo Mbak, uler kandang. Monggo. Tintinganipun. Sekar pisan pisang sesat cine karya sae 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 tetese jalilan mas kowe ketoyong nyambut gawe Yo yo yo. Yo. Ae. Ae. Ujung jari bangunan ning kalapa kang kuasa yang didadya sata rapati ayu nanging nang seweke ya ayu mas ya ayu mas ya ayu mas maneman neman Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo. Wah, pomele ngendang aku ora slontok. Yo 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 yo. Tundung tundang tung tak. Nano nano. Ting ting ding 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 ding. We ora. We ora. Oh eh oh. We ora. Matur nuwun, Dik. Sah nambani atiku tenan iki. Suarane entuk, dasare wujude ya ora nguciwani. Wah, piye, Reng? Kira-kira piye, Reng? Kok cocok apa ya gur trima? Wah, jane ya nek ngene-ngene iki lho.
Le tak tiru ki jane. Aku arep noleh ki jane isin-isin piye ngono. Lah wong lanang kok isin karo wong wedok ya terus piye? Mau ki nyandinge arep jagungan ya ewo. Monggo nek ora disawang ya iman-iman arep nyawang kok dilirik ngono kok wis mbleret aku. Wah, ngene iki mungguh ya. Iso kaya Mbak Lestari kuwi wah sing kakung ya seniman. Dasar iso nglatih nuntun-nuntun. Aku iki pomo iso ngono ya, Wah. Iso mesra kae, Wah. Karo diwarai ular kambang, karo klekaran wong loro ngono kae. Wah. Tak warai cengkok ngene, Dik. Wah. Rane kamar mandi. Nano. Karo dilus-lus rambute kae, Wah. Sajake kaya tau-tau lele. Lah piye wong aku jane sak asline ya kemropok karo sindene tengah kuwi ya. Apa lho? Ngopo meneh? Apa? Senengane kok ya ngiming-ngimingi to. Lah piye? Aku anggere mara rono kok mesti pas adus, tur mesti bar. Nek kolak. Iki aku ora guyon ora anu lho. Ora golek-golek tenanan aku. Wah wong loro rengeng-rengeng le siji bawa, le siji nuntuni. Wawangsane. Wah. Ini lho, Dik. Kok terus meneng-meneng iki ndang ngerti kok. Kapake kaya aku. Terus nggih bulang tilas terus biur. Gujug banyu meneh. Mula nek pengen lek rabiya. Karena sing seneng ngono. Teko Mrik. omah sing seneng. Kok ngerti men. Mula tulung Mbak niku mangsung blangke. Ngomongke kali Dik Anjar nek kula niku orang baik-baik ngono. Beres. Mangkandani niku. Mangajani kon duranteng pengging ngoten. Sesuk ben diwarai cengkok ngono. Dapurmu kaya jedak-jedak kok. Yo, geser mengitan genti Mbak Lestari. Aku pengen dibawani dhisik. Pelok, Lek, pelok. Jari yang disuwak. Iki sing sinden Mbak Lestari sing bawa kudu sing kakung. Yo, nyambut gawe nek iso sak omah bareng ngono kuwi lho, Rek. Nang lumpuk. Dadi genah klumpuk. Aku seneng anu kae lho, Mbak. Langgam orang lindur kae. Oh, wah. Orang kelindur. Ben orang lindur terus. Ya sing bawa kudu sing kakung nggih. Pasangan ideal kok. Iki kejaba Wiraswara ya dadi penyiar RSPD Boyolali. Radio Merapi FM. Monggo Mas, napa sak keparengipun? Sumawur kang tarang kono Bola bali trah nek trah Gumbang kok mesti suarane apik-apik ya, Ren. Wah iya. Aku disarep entuk wong Gumbange. Kesusu digagrak wong sik ya wis lah itu. Gara-gara campur sari mbiyen kae. Serasa dieling-eling. Kono iso ketularan suara apik nang kono. Monggo. mung sawiji tumanem jroning ati Nggere lelagon mesti unsure bab percintaan ya, Trok. Nah, mesti no. Nah, ya kowe saya cakepan ngono-ngono kuwi piye? Rungokno. Rungokno gobokmu. Ah, tiwas marai ngenes dhewe. Monggo lajeng.
sumunarte jaka dasare suarane apik, sound sistemnya ya strong, bergas, wah, wis mendukung banget iki. Kula padoske pasaran ngiren kersa mboten, Mas? Gang 100 yang dalu dugi ki Mbak purun. Tak disele. Tak disele. Padake sone Joko Sinting. Nek son kematian ngono karepmu son apik kok mangatos. Matus gek sak disele gek doh kono deh kene. Mboten guyon. Monggo lajeng. Kang lintang tarang rino sun pratandha wates kikis saning dalu Wah. Yoker lali tak guwak iki mau piye ta, Jeruk? Wah. Wah, ra sida nutup nang iki engko. Iki ngopo jane kancane do ngrungokke bokok malah gagas yoker barang. Ya ben Bagong senengane kok mripate tekan ngendi-endi. Wong kene iki anenge mung ratu karo kucing kok. Monggo lajengaken, mboten sanggagas Bagong niki. wancine wos gagat enjang babar pepadanging bumi Pun telas, Mas. Nggih, mugi-mugi langgam menika mengke badhe kula tujuaken kalian ingkang kagungan griya menika Pak Pakmo Suwarno mugi kangge jampi saya. Monggo kula atur midhangetaken langgam orang lindur. Monggo nyatos. Ora
korale. Seneng aku. Aku kerep krungu ngene nggo campur sari kae. Ning ora kaya nek digarap gamelan ngene iki. Kabeh momong karek manut panggarape. Arepa gursak langgam kae ndeleng garap. Kampiun ya hasilnya isah kepenak nyang rasa. Yo derek mengitan meneh. Mbak Yamti gentos. Wis arek ngopo timbane omong-omong ya ora ning Slendro genti. Ben dolak-alik ning gender. Kula nyuwun Sri Huning. Nggih. Ning kudu dibawani. Nebo Mas Hartono wis pokoke pasangane dhewe-dhewe. Nek sing kulon dhewe iki urungane gawane bawa ya sesuk aku dhewe. Engko tak bawanane engko. Bawa unang-unang to, Mbak. Yo Mas Hartono bawa Sri Huning apa? Asmarandana, Dandang Gula, Sinom. Asmarandana. Oh nggih. Wah aku seneng suarane iki. Jebles karo bapakne. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Tuban Putri Kanjeng Sira lan Gong nem, Mas, gong nem. Song. Wah, ling ngegong rapatek galak. Walah. Tuk prangkung bojana kara bebela Wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi pahlawaning bangsa Yo mau digarap yo kendangi Japong siap. Engko sing separo dicaepong nggih. Ben rada sigrak. Sri Huning Mustika Tuban labeh tresna Lulu